Cek kula tua hilang iki. Leh ku arep nesu, momennya hilang. Legek ugek sak dolita mbel. Mugi Bathara tansah ngayomana mring para kalodasing dalu punika. Mboten samar. Menika pepunden kula Pandhawa, lancur Pandhawa. Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja Dasan Ndara Antasena. Nyuwun sewu. Sami Raharja. Ndara Gatotkaca. Antuk pamujimu Kaki Semar Badranaya praptaku ing Karang Kedempel kene ora kerang sawiji amung pareng aku nyajake salam taklif marang Kaki Semar Badranaya dadosaken bumbung bunga ing manah kula dipun kecaken ing dipun lenggah kaya ora perang prayoga praptaking titi kaludane Ndara Antarja Sami Raharja Ndara Kaki Semar Badranaya ya antuk pamujimu praptaku nirwikara dipun kecaken ing lenggah Ndara ora perang prayoga titi kaludane anggonku prapta ing Karang Kedempel Kaki nggih Ndara Antasena jan tambah ganteng wae Sami Raharja Ndara ya kek awit pamujimu nirwikara wah tak papake lek lungguh keparenga aku nyasake sungkem pangti ya kek mbok ampun sok ngoten iku. Ora ana jamak lumrahe. Bendara kok bekti karo batur. Dosa napa ingkang badhe kula tampi? Ora kek. Najan to Kakek Semar iki pinangka batur paribasane ning kanggoku Kakek Semar iki pepunden. Amarga aku ngerti sapa jatine Kakek wis Semar. Nek bisa sapa ora? Bathara kang angejwatah, Bathara Semaya. Pinter. Ning nyuwun sewu, pun boten sah diteruske. Sedaya kula tampi kanthi sukenaning penggalih dipun cekecaken nggih pun lenggah. Ya kek tak kepenake rasaku. Duli Gareng Petruk lan Bagong enggal caos bekti marang Bendara kang nembe prapta Duli Gareng aja ndelik ngetok konong kelek ya mo nah Ndara Gatotkaca kepareng kula nyasaken pabeti konjo Nolo Gareng tak tompo pamujiku tampan ana. Kula pun nindakaken jimat paripih andaya kata kasatosan. Ndara Antarja. Bekti kula kunjuk nggih, Gus. Gareng tak tompo pamujiku tampan ana. Kula pundi ndasaken jimat paripih. Gus. Ndara Antasena. Bekti kula kunjuk, Gus. Ya, Reng. Tak tampa bektimu dadake bombong-bombong atiku pamujiku tampan ana. Nggih kula tampi dadosaken jimat paripih. Semanten ugi kula Ndara Gatotkaca kepareng kula casaken bekti dumateng Ndara Gatotkaca. Petruk ya tak tampa bektimu pamujiku tampan ana.
kula cancang yewen dajaken jimat palipi adaya kasantosan. Ndara Antarja. Bekti kula, Gus. Iya Petruk, tak tampa pamujiku tampanana. Kula pundi dadosaken jimat paripe. Ndara Antasena. Bekti kula kunjuk nggih, Gus. Petruk tak tampa, Petruk. Mong pamujiku tampanana. Nggih, kula pun didadosaken jimat paripe. Oh, Jan. Iya bukti aku. Ha iya to. Ndara Gatut. Bukti kula nggih, Gus. Bagong tak tampa pamujiku tampanana. Kula pundi dadosaken jimat paripe. Ndara Antarja, bukti kula, Gus. Bagong ya tak tampa pamujiku tampanana. Nggih, kula tampi. Gus, Ndara Antasena. Bukti kula kunjuk nggih, Gus. Bagong ya tak tampa pamujiku tampanana ya, Gus. Nggih, oh jan, wong iki warak pamuji aku, Tru. Wis kowe pamuji iki tekse donga. Ah. Nyuwun sewu. Kundur dumateng bendara-bendara kula. Kula ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kacihna ndara-ndara kula ancur-ancur Pandhawa sampun kepareng. Nuhun dados pamundhutipun Semar Badranaya. Yo, Kaki Semar Badranaya. Yo Kaki Semar Badranaya. Ya, Kek. Banjur aku sakadang kasuwun praptana ing Karang Gedempel ana wigati apa amarga sanjroning atiku kebak ing pitakonan. Ya Kaki Semar Badranaya. Ya Kek, aku ya kebak ing pitakonan. Mula coba terangno. Iki nek kok terangke malah dadi bingung. Kaki Semar ora sah tida-tida marang aku lan kadang-kadang tuwa. Kendreng kang puspit kendreng kang yen kula nampi amargi saking bombong buaing ati kula, Ndara. Heeh, kowe terus ngawur lek apa sula ya. Ora apa-apa. Nek arep suluk sing apik ya kudune sing laras mo. Karang wis wong tuwa. Kaget aku dene jeneng anyar. Nggih. Ah, ngeten, Ndara. Punapa darunaning kalih kula ngaturi panjenengan sedaya amargi wonten kawigatosan ingkang langkung wigatos. Banjur kawigaten napa ngaten kala mangsa setunggal peken kepengker kula menika rak dipun rawuh dewa. Ingkang was wigatose dewa menika badhe nurunaken wahyu ingkang sinebat wahyu kamulyan jati. Wahyu kamulyan jati. Ah, nggih. Nek sedaya wau wonten bebananipun tawurubanipun. Banjur bebana rubane apa? Kaki Semar Badranaya. Setunggal Serat Jamus Kalimasada. Kaping kalih menika pusaka ing Ndarawati Senjata Cakra. Kaping 3
menika Kyai Nenggala kagunganipun Sinuwun Baladewa. Lah. Sedaya menika kedah dumugi wonten mriki amargi menika kangge syarat sarana tumuruning wahyu kamulyan jati. Iya. Terus pundi? Kaki Semar Badranaya kabeh kuwi mau bakal tak sendikane. Ora sah was kematir. Aku yo bakal sumadya pambiyantu marang Kaki Semar Badranaya. Najan to dadi ndok pengamun-amun, tak rewangi kek. Muga amarga tumuruning wahyu kuwi mau kanggo katentremaning para kawula. Nggih. Mila ngaten. Adaan ingkang sampun celak kalian wahyu utawi celak kalian kanugrahan menika ugi celak kalian rubida. Mula panjenengan kula rawuhaken kula suwun jagi katentreman Karang Gedempel kalian katentreman warga utawi jiwa raga kula. Mekaten. Yo, Kaki Semar Badranaya. Sideng jroning pasewakan. Para kawula ing sampi amirengaken Konjing Pratiwi mirengaken sabdane Kyai Semar Badranaya. Samirana dapan wampah rana dapan ibah pramila kados dene pusaka ing saged tata jalma. Kesaru gegering jaba arawipun Patih Harya Sengkuni dalasan para Sata Kurawa aloke kang para siba kanca ana dayah dalan.
Le. Nuwun, Pak. Iki ra Bendoro Patih Sengkuni angin to. Terus apa? Bendoro Patih Sengkuni. Ayo. Malah karo Ndara Dursasana. Gong apa ora iki kok bengi iki rada lesu. Waduh. Aku iki bengi jane tak gawe ngene lho, Nduk. Wayang damai. Wayang damai iki piye? Ora ana padudan, ora ana perang. Lah kok dunung jedul virus kuwi, wah. Jan. Pak, lha ndang di bageke iki karepe apa bintang tamune wis mau. Ya, padha meneng. Ndara Patih Sengkuni. Sawiraharja rawuhipun Ndara. Kakang Semar Badara ya. Antuk pamujimu Raharja lakuku. Bukti kula pujuk ya tak tampa dadake bembeng atiku. Pangestuku tak ana Semar. Kula tampi kula budhe adosaken jimat. Ndara Dursasana Raharja Ndara. Yo Mar. Kowe biyen ora malih-malih. Antuk pamujimu Raharja. Dipun sekecaken Ibu lenggah. Ayo kurang prayoga. Ing titkalugan niku. Ndara Patih, bekti kula kunjuk. Gareng tak tampa. Tak tampa gareng gandhekake bembeng ati pamuji ketampanana. Kula tampi. Dadakan jimat paripe daya kasantosan. Ndara Dursasana. Bekti kula nggih, Ndara. Gareng kok dasmu saya cilik. Dasmu kuwi. Mripate saya gedhe ya tak tampa. Buktimu pamuji ketampanana gareng. Nggih, tak tampa. Wah. Ngelokke wong sak-sake. Nang apa dadi berkah. Ndara Patih, bekti kula kunjuk, Ndara. Tak tampa Petro. Pamuji ketampanana. Nggih. Kula tampi dajaken jimat. Ndara Dursasana bekti kula kunjuk. Iki rada wangun. Rupane rada wangun. Ikut. Wong kok kaya ngono, kaya ndha. Irunge kaya gender. Ngelokke wong sak-sake ben. Nyogok kowe kuwi. Bekti kula. Nesu tak tampa ya. Ayo kok males aku jane ngene iki. Jan. Ayo ora apa-apa aku genep-genep. Ndara Patih, bukti kula kunjuk. Bagong. Nggih. Ya tak tampa dadake bembeng atiku. Pamuji ketampanana Bagong. Nggih, kula tampi dajaken jimat. Ndara Dursasana, bukti kula kunjuk nggih, Den. Ndoh. Ndelokke Bagong saya lucu. Wah. Mripat kok kaya ndok ceplokan. Oh, dae. Menungso ngopo nek ora ngenyek. Wong kok senengane ngenyek karo wong liya lho. Awas engko. Ngopo, Gong? Dendam aku. Padha meneng. Nyuwun sewu, Ndara. Wonten wigatos menapa ngantos tedak wonten Karang Gedempel. Semar Badara ya.
cekak aos mundi dawuh anak Prabu Duryudana. Amarga anak Prabu Duryudana nampi sasmita gaib saka Pradewa. Dewa bakal nedhakake wahyu kamulyan jati. Mula Semar mongko sasmita sing ditampa wahyu kamulyan jati iki sing kanggo lantaran awakmu. Mula kowe bakal tak boyong. Diboyong teng pundi? Tak boyong nang Astina bakal tak muktekake. Mukti Bawa Denda Cakrawati ngono kae. Ora awakmu saya rusak, saya tuwa kok saya ngembuk-embuk. Sing putih ming raimu tok. Omahmu ya ken biyen ya ming kaya ngono wae. Joglo, unene joglo, ya punya-punya ya ming terpal. Lah piye? Timbang kowe melu bendara-bendaramu Pandhawa. Melu aku nderek mukti ana ing ngersa dalem anak Prabu Duryudana. Ah, nyuwun sewu. Semar niku mboten bereng kalih kadonyan. Semar niku mboten bereng kalih derajat pangkat. Ning Semar niku ingkang kula udi amung katentreman. Tentrem apa? Wong urip tentrem kuwi nek bondo donya materi wis melimpah ruah. Bener Semar. Uripmu saya suwe saya keserakat timbang kowe serakat wis tak mulyakake nderek ora Ngastina. Ah, menika ora cobi jenengan kalih. Jenengan niku pados bondo donya, numpuk bondo donya kalenggan. Niku sesuk nek pati ya ora digawa. Semar. Kula aku prapta ning kene iki wis diwenehi panguwasa marang anak Prabu Duryudana. Yen Semar ora gelem tak krenah Kandharis bakal tak rudha paripeksa. Mengki riyen sampeyan niku saya tuwa kok untuk senane memperkosa lho. Ampun sok memperkosa ngoten niku. Mboten sae kedadesane. Yen kowe ora gelem, aku wis nggawa wadyabala sagelar sepapat. Karang kedebel bakal tak obong, kowe bakal tak glandang, tak lebokke aneng bakun darat. Pripun? Karang kedebel barang tak obong, kowe bakal tak gawe pan-pandalan. Ana swara, kowe iki ngopo? Aja digendoli ta. Sing gendoli ngopo? Kowe iki lho. Deloken ta? Iki aku. Oh, kowe iki deloken mripatmu delokno sik. Lah ngopo? Sarungmu iki kendhu, ngrimpung sikilmu ku lho. Heeh apa? Wah, kaya jigernane. Heeh. Andengaren kok nggo sarung biasan nggo training. Ha iki mau tas genduran terus rene. Cek ngulokke wah. Ha ilang iki. Lah ku arep nesu, momennya hilang. Apa ya, Pak? Kok notok? Kowe arep ngopo? Kowe arep ngopo, he? Ngosik to. Kowe iki tak rewangi rasa ngeyel. Wong tuwa kok sok ngeyel ora. Kowe tak rewangi. Ora ana apa-apa tanggung dhewe. Bagong iki. Ayo Bagong, apa klontang? Wis ngene padake.
kok mripatmu mendana abang branang nesu e. Lho piye ta iki? Piye ta niku iki ne? Nesu amarga krungu pangucapmu. Pangucap sing endi? Lah wis pikun lali. Runtik atiku. Amarga kowe ngawur lehmu ngomong. Kowe marep meksa bapak to? Ndak. Nek meksa bapak ya monggo nek iso. Ning aja ngancam Karang Gedempil. Karang Gedempil kuwi masyarakat kawula Karang Gedempil ngerti ra? Duduke Semar Badranaya. Sirmu piye? Lho. Kowe nek wani ngrusak Karang Gedempil padha wae ngilani dadane Bagong. Kowe ngerti ora? Bagong ki nang kene diwini suda dadi RW. Gong sik gong. Kowe ngawur kok. Haping dadi RW kok tak umukke. Aku dune dadi dukuh. Dadi dukuh adiku ben ditotoki apa aku. Nah, ono kene iki. Sampeyan ki saya tuwa saya ngawur. Saya tuwa saya lakmak. Nek kudune sampeyan iku saya sepuh nglenggana. Sampeyan biyen sing biyen lho niku. Sampeyan ajeng jabat dadi patih. Kursi jabatan patih. Sampeyan nggih mriki njaluk dukungan. Nggih mboten? Ya ora, wah ketap-ketip. Sakniki sampeyan rene meneh. Merga kula ngerti. Wahyu kuwi nganggo wawatan. Ning sampeyan arep memperpanjang jabatan dadi patih ora? Kula ngerti. Sampeyan mung janji-janji tok. Janji-janji sing tanpa ana kanyatan. Ngati-ati lho, Gong. Ora usah ngomongi. Bocah dhuwur kandha ra wani kok. Ngeten. Ngono lho nih. Kudune sampean ki nglenggana. Nek arep golek jabatan, golek nggih sing apik. Ora carane ngeten iki. Kok senengane ngrudhok paripsa apa-apa pawadan. Bantuan-bantuan apa? Kowe bantuan ora sak dhewe. Ning bantuan saka negara sing kok ngake. Ora ngawur lho, Gong. Ora ngawur can iya kok. Kebukten sampean. Sakniki arep memperpanjang jabatan, sampean rene meneh golek dukungan, ya ora? Ya. Banjur sing ngaten. Sampean iso boyong Semar, nek iso bedah dodone Bagong. Wajikur. Wet nanti. Lek golek wedang jahe keangkringan leri kuman. Mesti wedi kowe. Mboten amengke nek pun wayahe nimbali kula. Lah sampean yo ngawur kok. Ana anak-anake Semar kok oleh ngomong waton. Wis piye ae? Prajuritmu minggat. Wedi. Ora Bagong. Yen pancen ora kena tak renah Kancaris, Semar bakal tak boyong Karang Gedempil bareng tak obong. Piye? Belono pesan kas. Karang Gedempil bareng tak obong, Semar bakal tak boyong. Wani mari Bagong. Bagong edan lha tekan kene meneh, Gong. Edan Truk. Bulno nang kono kuas tenan. Akeh. Karepmu. Nek ana apa-apa karepmu, aku ora ngerti, ora melu-melu. Pokoke kudu tanggung jawab. Wis ora masalah. Iki wis tak gawe skenario. Tak gawe skenario aku sutradara, Pak. Sing tak ring-ring saka ngarep mau ora dadi amarga wektu sing batesi. Sesuk tak gawe sing apik wektu saka sore. Suluk ra jedyak ben. Ora apa-apa aku wis ngomong kok.
Wah, wis ngene nggih. Anak-anakku kabeh nggih, Pak. Ya pancen lakon kudu dilakoni. Mula Bapak arep munggah sanggar palangkatan, arep munggah sanggar bakar semedi. Muga kalih sing beda. Bapak urane gedeng, Pak. Wis ya dinehi. Supaya bapak jenjem ora ngerang-ngerang atine bapak.